Nggih iki sekaligus niku ya walimatul ngarus karo badan ngoten nggih. Lah sampean mungkin lah badan bendino ben ngerti maknane, Pak. Nyapa to badan kok ndadak salam-salaman, nyapa badan kok ndadak andum rezeki, nyadong putu-putune kabeh. Lah niki mpun dituntun kali mbah-mbah dhisik, Mbah. Kula jenengan biar bagaimanapun cobi mang bayangne, tinggalane mbah-mbah niku sulit akan dihapus oleh zaman. Bodohe jog dhisik jog kula dereng lahir ngendikane bapak kula mbah kula. Mesti selalu ada perbedaan. Kados dinten tahun niki kan, kopi mang bayangne Pak. Dina eneng si bodoni dina Jemah, bodoni enten dina Seturak ngoten to nggih. Lah kabeh niku wis enten kaifiahipun piyambak-piyambak, tata carane kabeh sesuai kalau Quran lan hadis, sesuai kali hukume. Tapi mboten perlu dijebatkan. Lah sak apik-apik manusa pundi nek teko siji Syawal yo tendang ngapura-ngapura, teko siji Ramadan yo kudu nindakne poso. Maksudnya ora kok eyel-eyelan kabeh gue eyel posone dina apa? Dina Jemah apa dina Setu? Si Setu ngengkel Jemah, si Jemah ngengkel Setu. Padahal si Setu lahir ya dina Jemah. Bingung nih wong to nggih. Kayak mongko nek kesempatan wong NU niku ngadepi isak salat isak niku sidang isbat yo urung eneng keputusan. Bingung ajeng takbir urung samar urung bodoh, ora takbir ketoke bature wis badan. Mesti ini timbul masalah to nggih. Nah, perbedaan itu tidak masalah, yang masalah itu kalau membeda-bedakan. Lah niki duduk perbedaan ini membawa berkah tersendiri. Akhirnya kesempatan ngapura-ngapura luwih banyak. Napa niku nek ada perbedaan, contohnya bedane asli wong Islam secara kafah karo wong Islam sing kapitayane abuge karo asopon. Lah niku saling hormat. Nek dhisik tuntunan Mbah Ide nek bar poso sesasuto pikirane ben lerem ben fresh dhisik atine tenang mikir sesuk lagi mangkat ngapura ngoten niku. Janjane karepe akeh sing mempunyai ide. Bodoh nek iso bar salat Id langsung badan mubeng rampung, ora mungkin iso, Pak. Cobi mambayani niki bodoh tahun niki awet dina Jemah Setu Minggu Senin Selasa Rebo Kamis Jemah Setu niki pun hari Minggu nggih to. Pun 10 dina. Si wong nomi anak kula niku mawon badan dina iki dereng rampung, Pak. Lah hebatnya Indonesia seperti ini. Enek kesempatan, enek acara diwadahi napa niku momentum yang nyamannya acara halal bi halal. Halal bi halal niku maknane ngalalake barang sing halal, ngesahke barang sing sah. Senajan to wis halal diwadahi meneh. Jadi serepot apapun, sibuk apapun tetap eneng kesempatan ngapura utawi saling memaafkan. Mulane nek wong Jawa bodone paling ora sesasi ora masalah. Beda Pak nek enten Arab kono aja dipadakne. Ning Arab kono apa wis awit tak napa manjing tahun napa tanggal ganjil selikur niku. Kabeh aktivitas leren kabeh. Kabeh yang masjid padha iktikaf napa. Tapi setelah satu Syawal bar salaman hanya satu jamaah ya sudah selesai. Mboten enten acara kados ning Indonesia kados ning Jawa halal bihalal mboten enten. Ning ngriko memperbanyak iktikaf, memperjama amal-amal di dalam masjid. Ning nek Indonesia enek eleke, Pak. Enek eleke opo ngancik maleman. Biasane iki sop semakin maju ning langgar-langgar masjid-masjid iki. Nggih to, Mbak Lurah? Lah ngoten iki sirwame pasar geger, terminal mbludak. Supermarket iki geger ramene. Terus akhirnya lupa dengan ibadahnya. Lah teng mriki mulane biasane Pak wong wis sing kadung cinta dengan agamanya sehingga lupa dengan Tuhannya. Padahal orang beragama wong agama iki kanggo geman kanggo mencintai Tuhannya, kanggo nresnani pangeran ya kuwi Gusti Allah sangka panatike nyang agama akhire karo pangeran malah ora cinta padahal kabeh ciptaan ning donya iki kagungane pangeran. Nek karo tresno nyang agamane ning ora cinta kepada Tuhan sehingga apa ciptaannya itu tidak dicintai. Terus akhirnya fanatik karo agamane. Lah nek ora sependapat ora napa ora segolong kadhe dianggap udu bolone, Pak. Niki sing bahaya. Nggih napa mboten? Lah mulane perbedaan niki sing luar biasa. Kula jenengan iki didadekne urip berbeda. Kabeh silaneng lanang, eneng wadon, eneng awan, eneng bengi, eneng olo, eneng becik, eneng Kurawa, eneng Pandhawa, kabeh semuanya ciptaan oleh Allah serba berbeda. Wah kabeh manusa iki ketok ya kabeh padha ndek irung, ndek lambe, ndek cangkem, ndek rambut sama, serupa tapi tetap tidak sama. Nggih napa mboten? Kadang waya padha ning tetep ora padha. Pomo padha plek merisis tapi pasti ada bedanya. Paling ora bedane eneng babakan tabiat, tingkah laku utawa karakter.
Pitik angkrem selikur dina barang netes kok ora padha ora beda sipate menungsa ana sing becik ana sing pelit ana sing lomo betul ndok pitik niku nek metu saka babone putih kabeh Pak ning. Padha rupane. Ning bareng netes rena-rena ning sing abang, ning sireng, ning sing kuning, ning sing blirik, ning sing ora dicengger, ning sing ulune brondol. Ora ngoten to nggih? Nah, itulah seperti manusia. Ciri-cirine wong sing lomo. Iki lagune apa nggih? Joko Tingkir ngombe dawet. Iya iso. Ciri-cirine wong sing lomo pengajian yo sregep teko sregep ngamal ora kandha-kandha oke setitik sing penting lila oke setitik sing penting lila Allahumma rada nyekon-nyekon saiki sing penting cek teko nggon. Beda maneh karo wong sing pelit sembarange yen bisa diirit gelem ngamal mung incrat-incrit yen tukon ngenyange kredit yen tukon ngenyange kredit biasane yen masak pait tak kromet. Bapak Ibu sekalian mangeling-eling bojo niku nek masakane ora enak mesti cetil. Nggih niku. Masak ora jelas ngono. Lah piye bumbune diungkret apa-apa diungkret kabeh. Niki temane kan manten-manten. Mantene niki pun wonten apa dereng? Dereng nggih. Lah terus tak tuturi apa niki walimatul ngurus waliman kuwi mangan-manganan ngurus ki nuturi babakan ular-ular nganten. Nggih ngantene ora neng ya nganten kawak-kawak niku mawon nggih. Nah, biasanya kalau nggak cakepan enake temanten baru durung jam 7 wis mapan turu saya coba iringi kok iki soalnya ngantene anyar ora neng ora ngantene baru kok nek penganten tuwek engko anu diiringi kemek mula wong tuane mung guyang-guyu didongakne bendang duwe putu Allahumma amin putu sing bagus apa sing ayu mengke lah ngiringi niku mengke kembang kenang rupane putih yen urung bar ndonga ora kenek mule janjine mengke nek urung bar ndonga ora kenek mule lho nggih. Nah, ampun kula yakin. Kula teng mriki niku siar agama mbeta napa mbeta sarana. Tujuan kula siar agama ning tanpa ninggalni budaya, tujuan kula nggih menika agama tetep maju, budaya ya tetep lestari. Alhamdulillah. Mulane si paling efektif kangge siar agama niku nggih seni lan budaya niki. Terus ki enenge nganten-nganten kawak. Ora enake penganten kawak mapan turu ra ngajak yuk cek apa maneh sing bojone galak dituturi apik malah ngingkrak kaya ngono kok pengen urip kepenak gedang kluthuk mateng sak cengkeh penyanyiku ngantuk lambene duwe disengkai murah sandal pangan seger donga apik to nggih niku.
Donga rasa si angel-angel, murah sandang pangan seger kewarasan. Aja kulino donga sira ngerti maknane. Donga kaya Pak Mudin donga 7 meter gek simbure ora mudeng. Mau Pak Mudin donga dawa ora? Mboten. Satset. Wah, berarti kuwi nek ora rumangsa ora krasa. Heeh. Mudin kula nek donga 7 meter, Pak. Wis donga kubur, donga metil kabeh diwaca. Gek mongko nggo ndongakne ahli kubur atine. Niki mengke ngajine damel seni napa kathah tausiahe, Pak? Tausiah. Tausiahe kan grup kene iki, padune wis ngantuk. Nek ora tak golek ngantuk. Empeng sak lodong telas, Mbak. Gue ganjel ngantuk sampai sak lodong. Nandur kangkung karo ketimun cundukane godhonge sledri. Aku arep mlaku arek karo jenglengan mari ya panggunge kaya ngene. Pak Sadeni ngundang Puter Wali panggunge kaya ngene iki kok piye? Nggih. Cuwilik. Panggungnya cuwilik. Kayak niki YouTuberku kula teko YouTuberku ndalah kaya ning teko pirang channel niku. Kula niku nek kula kabari paling ora 14 channel, Pak. YouTuber kula niku kuwat sanget. Saking Boyolali enten, Sragen enten, saking Nganjuk wonten, saking Puni Ponorogo, Madiun, Bojonegoro 2 channel. Kaya ngoten niku. Marai kondang kula ngoten niku Mbah Lurah. Lane tanggapane larang kaya larang. Kondang galake leh. Kondang galake jare. Aku wis ngerti Kiai Galak Desa Magetan ora ning Siwedi, Pak. Lah piye nutul saiki mu nek di alon-alon tagawane petek urapan mesti tagane gianjen kok. Nggih napa mboten? Lah saiki mu dituturi namung tausiah tinggal mengu minggat mulih kabeh. Bingung nih Pak zaman saiki kudu ngeten harus muncul orang seperti saya. Lah si penting tujuan kula walaupun kula niku galak. Kula mboten enten motivasi untuk menyakiti, melecehkan, merendahkan, tidak ada sama sekali. Tujuan saya hanya satu, sesarengan biya mardotilah golek ridani Gusti. Gusti Allah tak jak ibadah iki nganggo sarana apa wae, dawuhe Kanjeng Nabi kul qaulu ya'mal ngala sakilatihi. Kondo Muhammad umate kon ngamal miturut bakate dhewe. Jelas to nggih? Oh niki nganteni lah wis dirungokne. Nggih. Wah bagus sih, nganten ki ketara cuk adoh kuwi mencorong. Mencorong. Lho nganten Sinampa Wahyu niku lho, Pak. Nek ngantene kalih pripun, Mbah? Nganten kalih piye? Rong corong. Tak pariane kata ndi mau? Mas lali. Udu gedang kluthuk. Halo. Kalau ngaglek kurang parah. Hah? Kapan kita racing atau Pak tahu tuh. Pak tahu kapan racing. Cakepane senengane ngono rusak-rusak nang damenan. Timbang kemresek ayo pengajian ngono. Nandur kangkung karo ketimun cundukane godhonge sledri. Wong sumber agung do guyuh prukun tak dongakne murah rejeki. Allahumma amin. Donga apik mulai do disyukuri. Tahu kon parian apa? Ngono iki aku yo karo mikir rumah saya ora kok nyawang wajahmu yo ora. Aku mikir ini gawe tembangan iki yo mikir. Mangan gethok lawe gere yen wis ngantuk. Ayo dak boleh. Kula Kula nggih remen. Kula nggih setuju kok. Remen iki lagi awak.
wit iki maksud kok parian wis kleru gitu. Dipeneri ayo pariamu apa ben ora kleru sing apik. Kula membadak. Numpak Vespa. Numpak Vespa. Jalan munggah. Ya iya. Aku iki cek mikir perkara kuwi mikir perkara obat watuk cek rene motor iki tak pikir aku. Lha iki ku nek watuk terus ora iso nyuwara niki. Oh, weneng midang jahe, midang jahe. Diselingi lagi riyen mau, Mbah. Jenengan istirahat. Yesus. Bane sepora nganggo ruji ketimbang nganggur aluwung ngaji. Disenggaki murah sadar Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Wis ndonga ngono kae rasa akeh rasa nganggo basa Arab, ndonga Jawa sing penting mandi. Mbok bilih Bapak Ibu sekalian mangke badhe ngersakaken napa niku nderek dono swara balurah jenenge nyumbang lagu nggih pikantuk. Dadosanipun mangke nggih niki kalian ngaji kali kula niku fleksibel mawon mboten tekanan mboten enten kata-kata bid'ah mboten kata niki wau ingkang sampun daftar Pak Slamet Tahu Mbah. Slamet Tahu daftar lagu napa? Badhe nyanyi 10 lagu mangke. Beyuh. Nggih. Iki tenan apa fitnah? Soale piyantune gedhe perkoso. Wah jan. Dirasa wau perlaku abangan setunggal ngoten wae. Sak lagu abangan setunggal Nggih, juta saya nggih. Peng 10 kan 1 juta. Aku ora yakin nek tahu. Ya, Mas nganteni wau lenggah teng pundi? Enten lebar. Kan lenggah iki tak tuturane. Ora yo bingung tak tuturi. Kan lenggah teng riku. Mung nek sak bagian kula niku nek sekalian malah remen, Pak. Terus namanya sinten nganteni. Lah terus pedari aja kula nggih bingung ora ning seratan ning anak jenenge nganten apa bapak ibune. Aris si putih namanya sinten? Rizka. Eka. Aris karo Eka. Mas Aris, sampean rene tak tekoni. Penting iki soalé. Nek ora bola sampean rene tak tekoni. Ora bola ora. Benjing saya tesih benjing apa bocah Pak niki? Bocah nggih. Nah. Sampean mriki tak tekoni, api-apian naten. Nek ora bola ora tak tekoni. Tapi dengan cacat pun lenggah riku mawon sampai jawab. Nyaine Mbak Eka enten apa mboten? Mboten mriki. Sampean dhisik ceritane piye? Kula tak tekok. Kok iso cinta karo Ekae napa masalahe? Pripun? Kowe kok iso cinta karo Ekae piye jalarane? Sevilia. Lah kae Mbah Lurah ki ngarai Ekae sih bener Sinti to. Lah ya kowe kok iso cinta karo Sevilia piye ceritane? Sampeyan jawab. Bingung teran. Karena misalnya apa? Karena witing tresno jaran saka kulino ora mesti, Pak. Lah mbok glibet bendina nek ora jodone ya ora iso dadi. Wis sampean tekok Pak Sadeni karo bumu. Pak kowe dhisik kok iso cinta karo ibu iki ceritane piye? Mang tekokne. Ora iso. Wis nek ra perkara tekok Mbah Lurah iki lho. Mbah Lurah kok iso cinta karo Bu Lurah iki ceritane piye kon nyauri? Ora iso. Saged napa mboten Mbah? Kok iso saged tresno karo Bu Lurah iki ceritane pripun? Lah iku si rawuh kabeh ngapain jengking ya ora iso jawab. Nggih napa mboten? Masalahe napa? Jawabane menak malo jenenge dodo kuwi tatanane Gusti. Nek wis ditata karo pangeran kuwi lha mbok ayu karo elek ya tetep dadi.
Ning nek urung ditata karo pangeran ndak mbok ayu karo bagus, sugih karo sugih, urung karo nek dadi. Teng riku lho maksude jenenge jodoh kuwi tatanane Gusti Allah. Nek wis ditata karo pangeran kudu disyukuri lan dilakoni. Lah akeh-akehe wong tuwa kuwi nek anake pengen temu jojone rata-rata kan yo njaluke karepe omah yo ben apik. Terus napa iki wis ora utang, ra ngoten to nggih. Wis uripe berkecukupan kabeh. Karepe wong tuwa ning rencanane wong tuwa karo rencanane pangeran iku beda. Kadang wis utang cek pirang-pirang rong lunas, omahe rong dilepo, ngarepane sik jeblok kabeh, jodone teko. Ning nek tanah pangeran wis nata, serepot apapun digawe jodoh ya tetep jodoh. Nggih napa nggih? Nah, lah wong bebrayan niku Mas Aris, sampean rabi orang rabi awake dhewe karo nyaine sampean. Wong rabi iki termasuk nangkepake paseduluran sak keluarga kabeh. Antarane bapak sampean kalau kadang besan bapak ibune Pak Lek, Pak De, Bude, Bulik kabeh niku napa niku sampean jodhone. Lah sampean nglakoni bebrayan niki nek ngampek ora dadi gagal dalam perjalanan. Kabeh sedulurmu ki nanggung wirange tak omong. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ora melu ngrasakne ning melu nanggung wirange nek ngampek anak putune gagal le bebrayan. Nggih ta Bu? Lah mulane sampai nek wis dadi sah miturut negara lan agama kudu memberikan kontribusi sing apik. Sampeyan guru besare wis enek. Sampeyan kiblate karo nyuwun pirsa teng bapak kali ibune. Cukup kiblate kangge guru besar niku mawon. Lah kuncine nek pengen ayem lah bebrayan aja kulino ngundomono barang ala sing kepungkur. Jaminane mesti tentrem. Lah tekane tentrem, tekane rezeki kuwi barengi tentreme ati. Nek ati ora tentrem, rezekine ya seret. Lah rezeki iki marani yang rumah tangga sing ayem tentrem ora nate tukar padu, ora nate padudon ayem tentrem sak benen nyukuri apa sing ana. Rezekine mesti lancar. Wong nek bebrayan isine mung congkrah tukar padu, isine mung metani alone tanggane wis aja ngarep-ngarep rezekimu lancar. Mesti rezekine seret. Nggih napa mboten nek mboten percaya mang lakoni mang jajal. Nah, teng mriki niki mulane kuncine Mas Aris nek wis bebrayan ben dadi wong sing sekti mandraguna, sampean dadi wong satya sing pilih tanding. Kuncine bebrayan kudu disyukuri apa sing ana, aja kuken sambat, aja gampang ngresula, aja kuken tangis, bekti karo wong tuwa, bekti karo pangeran. Guyub rukun karo sedulur kabeh, guyub rukun karo sanak kadang sak kiwa tengene. Ora usah nganggo dalil lungel-lungel. Ahli wong ibadah kowe ora iso bekti wong tuamu, ora bekti kabeh sedulurmu kabeh gak rukun, aja ngarep-ngarep bakal ditampa ibadahmu. Nggih napa mboten? Nah, soale ora jamin, si penting niku mawon manglakoni jaminane swarga. Dadi ora usah angel-angel nek ngaji kalih kula. Pangeran kuwi luwih seneng wong ngoten niku, Pak, ketimbang wong sing pinter ndek ilmu tinggi tapi ora iso nglakoni, isine mung menyampaikan ngomong. Padha wae karo dadi Kiai Jarkoni iso ngajar ning ora iso nglakoni. Dan nek wong si bodho-bodho ngoten iki biasane, Pak, niku malah langsung praktek ilmu Quran, malah nyambut gawe, wayah nyumbang, tanggane mantu yo rewang, tanggane slametan yo teka, tanggane kesusahan yo nglayat. Si penting gelem sujud nyang pangeran. Gusti Allah ki luwih seneng kuwi malah wis praktek ning ilmu sakjroning Al-Qur'an ketimbang mung ngomong-ngomong ning ra kena nggo conto, omong-omong ketoke ahli ibadah nanging malah hasud, malah iri, malah dengki dan lain sebagainya. Mulane lebih baik wong bodoh tapi dermawan daripada wong berilmu tapi bakhil. Terus sak lajune Mas, nek sampean wis bebrayan, sampean kan napa kemanapun selalu berdua sekarang. Sak dulunge sampean ganjarane mung 1 derajat, nek pun sah suami istri menjadi 27 derajat ngalor ngidul oleh ganjaran. Jadi aktivitas dengan semua masuk dalam ruang ibadah. Mulane setan akan takut berbirit-birit lari kalau ada orang mengadakan resepsi pernikahan. Terus sing dieling-eling kegagalan dalam menempuh rumah tangga itu kebanyakan hampir 90% karena tidak mendapatkan doa restu dari orang tua. Rata-rata wong tuane ra mengestoni, roh bocah wis kadung seneng kabeh,
terus akhirnya wis wong tuwek wis kepepet gelem ra gelem terus akhirnya yo ngijini wong jari zamane wis ngono kuwi wis lumrah akhirnya mboten dangu kena musibah patuban sithik wae mesti gampang napa putus di tengah jalan nek teng mriki terus kewajibane anak sing apik kudu mulyakne wong tuwa sampai nek iso mulyakne wong tuamu anak turunmu kabeh direksa dijogo karo pangeran apik sak turunanmu kabeh sak nduriyamu ning nek sampean gak iso memuliakan wong tuwa ora bakal iso nyiptakake anak sing soleh lan solehah iso nyiptak anak soleh lan solehah pertama napa rumah tanggane kudu ayem tentrem mangkate saka atine dhewe-dhewe kedua iso kena kanggo uswah sing apik jadi orang nomor satu di dalam keluarga orang satu dalam masyarakat orang nomor satu di dalam perang sekalipun bahkan kamu kudu iso memayu hayuning bawana brojol ing apa-apa unggul ing akerep iki ilmu Jawa to Mbah Lurah niki dadi nek ning masalah kudu iso kei solusi iso memberi jalan solusinya tapi kudu brojol ing akerep kudu menjadi orang nomor satu di tengah-tengah masyarakat dan di tengah-tengah keluarga yes. Niki wis rada akeh lah nuturi bekale engke sampean nek urung ngantuk lungguh nang kono anteng mungkin masih banyak ilmu yang saya sampaikan selanjutnya ini sithik maneh sing luwih penting cinta itu belum tentu setia cinta itu adalah keterbukaan kalau kamu mengatakan cinta dengan istrimu tapi banyak yang dirahasiakan berarti itu bukan cinta yang sejati itu cintanya masih abal-abal dan cinta itu belum tentu setia kalau setia di situ pasti ada cinta paham toh nah wis ora usah ndonga yang pangeran ora usah pengen ndonga njaluk pengen dadi wong sing pinter tapi njaluk pengen wong sing pengen dadi wong sing jujur soalnya wong jujur kuwi mesti pinter nek wong pinter urung karuan nek jujur ora usah ndonga pengen dadi wong sugih njaluk pengen dadi wong sing cukup wong sugih urung karuan nek cukup ning nek wong cukup kuwi iso diarani wong sing paling sugih betul nah wis balik yang lagune napa niki kersane jenengan Pak Tahu nyanyi napa Pak Tahu sampeyan ajeng nyanyi napa niki lho kok nyanyi mawon mau wis request lagu anjing sani mau nek kiai ini urung teko kiai ini teko ya malah blerek to saiki modele ngoten niku lho monggo Pak Tahu nek kersa mboten napa-napa kalih kula fleksibel mawon mboten enten napa dinding pemisah antarane kula antara kula jenengan wis padha mawon kata Allah inna nasa indallahi sawaun sak temene kabeh menungso di hadapan Allah itu adalah derajatnya sama kula jenengan sami Pak nek pengen dadi wong sing terhormat kudu ngurmati wong liya nek pengen dadi wong sing kajen ngajenono wong liya nek pengen ngomongmu digatekne wong liya nek ning wong ngomong ya digatekno tak ngoten to nggih lah nek pengen dikamplengi wong liya jelas to nggih dadi wong urip ki nandur napa wae pakartine dhewe-dhewe monggo dieling-eling adunya masraatul akhirah donya ki tanduran kanggo akhirat nalika urip ra kepae nandur kebencian kabeh aja padha ngimpi bakal ngunduhi pakarti besok neng akhirat sing baku apapun tanaman kita yang penting menuju kebaikan jangan pernah berhenti berbuat baik dimanapun kapanpun dalam keadaan apapun terus nek mantu ngeten iki biasane napa niku sing sinomane kalau among tamune oleh bayar napa mboten Pak mboten to nggih lah yo nek perlu urunan Pak cobi mang bayangin gara-gara wong mantu siji ndak Pak Sadeni ndadekne nganten karo Mas Aris karo Mbak Sevilia kabeh wong sak desa geger Pak ribut kabeh geger gara-gara sing mantu wong siji arep njodhokne anake tapi semuanya sibuk masalahnya nopo pangeran wis ngersakake kabeh diromati sak kiwa tengene dikai ditandani taleni rasa terna welas lan asih lan sak kiwa tengene miturut surat Rum ayat kaping 21 niku lane senajan to rewang gak karo-karan kuwi isine mung ikhlas Pak dadi wong rewang wong mantu isine mung ikhlas wong mantu iki maknane lomane metu dimana ya mesti metu lan nek mantu iki ora usah mikir bathi jatane los wong mikir nek niate pengen golek bathi kleru niate Pak wong kuwi tugase wong tuwek netepi darmane wong sepuh ngentas tuluh putrane keloron
Si penting tugas wong tuwek wis suwal niku ora usah mikir bati. Lah, rata-rata wong saiki sregepe malah nata-nata pangeran. Mantu karepe njaruk terang, bare ora diutang ra ngoten to nggih. Kleru Pak niku niate. Wong nek Jawa biasane sejane wah, wong si mantu kena udan deres biasane anake nganteni golek rezeki malah kepenak tak omong. Mangeling-eling niku. Dadi mantu niki mang pasrahane karo Gusti Allah wae ora usah digawe aturan dhewe, ora usah nata-nata pangeran. Arep dikeki udan, arep dikeki terang, arep dikeki mendung ora masalah. Allah pasti memberikan yang terbaik kagem awake dhewe. Dan tidak akan napa sampai diparing napa tidak mungkin Allah mengambil rezekimu sepeser pun. Jadi dipasai karo pangeran justru diberi yang terbaik. Dia rasa cilik ati masalah niku. Lah, nek diberi napa mawon sing penting leh nglakoni mantu niku bare barokah nganteni guyub rukun ayem tentrem golek rezeki menak mapan uripe. Ketimbang mantu goro-goro nyanggone dukun terang lintang padang jingklang ora suwi bar telung sasi nganteni pegatan ora cilaka. Nggih napa mboten milih pundi? Mantu terang badhe mungkeh nanging nganteni ora dadi mantu kudanan patu to utang urung rampung tapi manteni guyub rukun golek rezeki penak iso nyuwargane wong tuwa. Menak niku to nggih. Nah, ora usah awake ora usah ngatur-ngatur karo pangeran. Mosok sok bingungne wong lho Pak wong. Dikeki udan ora bener, dikeki terang ora bener. Udan nganggo angin yo ora bener neh. Udan nganggo angin lha udane terang bledeke teko yo ora bener neh. Ulino nata-nata karo pangeran. Karepe sinandur brambang kon mengin jaluke udane arang kading, sinandur pari jaluk udan deres ora apa-apa. Si mepe gabah karepe yo pon terang terus. Lagi udan kok kidul karo si mepe gabah kolor urung garing wis kokone mbah rasa ngalor. Modele ngono kuwi wong saiki ngatur-ngatur karo pangeran. Wong awake dhewe urip ki ning sing nguripi, Pak. Dadi ora sak biji sak padane ngurip kudu bangkatmu. Dadi sing biji wong urip ben cukup sing gawe urip. Dadi awake dhewe wis sedekah mbok ibadah ditampa ora urusane pangeran, ora usah napa biji sak padane urip. Iya, ketemu ning. Mbok lagune niki versi napa jenengan senengane? Pak tahu. Iki mau wis rampung dong anune ngombe dawet. Ayo monggo Pak Tahu. Nek terus ning ngombe dawet ki urung rampung to? Tuh kok. Nadane sepiro? Ngombe dawet. Nano samono ki ya. Mbon si lanang-lanang iki sampean pengin bojo ayu napa elek, Pak? Hah? Bojo ayu ki ora gampang, Pak, resiko, Pak. Ya kok menak di sawang sak mlaku bareng di James di sawang. Si menak di bojo elek ganjane sak dina tunggu. Lah iya, nek ora percaya rumake tembang aku. Ora gampang sing bojone ayu, wedake larang isih nganggo gintu. Sithik-sithik gampang cemburu, ditinggal lunga karangane lebu. Ditinggal lunga karangane lebu. Nek ora iman di bojo ayu iki nyepai tanggane, Pak. Ning nek iman nyawa taruhannya. Lah itu tugas wong wedok sing saleh kan nek ditinggal bojone kudu iso njaga kehormatane, lan iso njaga bandane, disawang nyenengake tugas wong wedok. Nek wong wedok dinyawang ora nyenengne ora tau dandan wis kehormate diler sak wayah-wayah wis wong wedok sing ora manut wong lanang. Menak si bojone elek, nek ora percaya mang rungokne. Paling menak sing duwe bojo elek. Wedake murah mung pati gaplek, ditinggal lunga ora eneng sing dempek, ngampek tuwek ya panggah elek, ngampek tuwek ya panggah elek. Elek iki apa dilokne wong ganjaran, Pak. Lah piye wong jek iki ngampek tuwek? Elek karo ayu padha mawon, Pak. Bonenge bojo iki padha karo napa iki? Padha karo telone, Pak. Telo iki sampe leh masak arep digawe apa? Sampe mbok parut kayak gula terus dianu dimpel kek njero anu dadi utri. Eneng dina wis dibengesi abang-abang ngene dadine endro wis rena-rena. Lah niku janjane asale saka telo ning rasane padha. Nggih napa mboten? Padha Pak sing ayu sing elek mung nikmat pangerane padha disamakan. Jadi mulane wong-wong lanang nek nyawang napa ini matu njaba ning bojo ayu ning omah ya wis eneng komplit utri jemblem wis komplit. Ndang balik
Asline yo mbung rasane padha asale saka Jemblem niku wau. Lan rasa meri bojone liyan nggih. Nah, Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Tawassalaki bismillah wa bilhaqi Rasulillah. Wa kulli mujahidin billah bi ahlil badri ya Allah. Bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Mlaku-mlaku menyang Semarang, kutha gedhe akeh jajane. Aja ngaku dadi wong lanang yen urung gedhe tanggung jawabe. Yen urung gedhe tanggung jawabe. Iki wong lanang. Wong wedok menyang Cepu kulaan Lombok, mampir Mas Pati kulaan Bawang. Aja ngaku dadi wong wedok yen urung bekti karo wong lanang. Yen urung bekti karo wong lanang. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Tawassalaki bismillah wa bilhaqi Rasulillah. Wa kulli mujahidin billah bi ahlil badri ya Allah. Bi ahlil badri ya Sallu ala Nabi Muhammad. Niki mengke ngajine ngaos jam ngantos jam pinten Mbak Lurah? Jam pinten? Jam 1:00. Lah iya ngaji kok jam 1:00. Jam 1:00 iki wani pira? Piye nang panyuwun lagu ya, Bu? Niki wonten pamundutan nggih saking tuan rumah Kembang Rawe Sesideman. Iki ra iso kabeh iki. Wis. Sak melaku sak menembane ra iso. Bapak Ibu sekalian, saking katahe koleksi-koleksi lagu selawat ribuan bahkan jutaan lagu-lagu Melayu versi Kendang Kempul, versi Jaipongan, versi nopo mawon, versi Tayub niku saya koleksi. Ternyata yo masih banyak kekurangan kita. Wi lagu Kembang Rawe barang wis eneng wong saire. Lah iya tanggapan selawat pengajian jaluk lagu ya Kembang Rawe Sesideman. Kadang sosok eneng jaluk lagu Mangku Purel barang iki piye to ki aku. Lha yo bingung Pak. Justru sing menghancurkan wong Islam iki janjane ya wong Islam dhewe. Nek ra percaya contone. Awake dhewe Menteri Agama iki kiblate manembah wong sak negara Indonesia to nggih. Kuwi ya wong Islam Pak, ning gawe ngapusi dhek rakyat ora timo sithik Pak, triliunan kok memang bayang. Padahal kiblate manembah. Masalahnya napa? Masalah ini kurang ngerti nek adab itu lebih tinggi daripada ilmu. Ngilmune duwe tapi ora ndek adab, ora ndek dosa. Indonesia hebat teng ngriku niku Pak. Tuhane ora wedi kok. Gusti Allah ora wedi. Mongko apa jadi pejabat semuanya disumpah dengan di atas Quran. Nggih to Mbah Lurah. Ning nyatane ya ngono kuwi. Garonge dhuwit rakyat ora ndek wedi. Ning nek kon mangan iwak babi sak cuwile gibras-gibras. Teng ngriku lho. Sone mati lho. Oh alah kadek aku tuwas bawa tentengan. Vokale mboten masuk. Masuk. Musiknya masuk. Buayane tahu. Buayane kaya ngono ya Allah ya Allah. Terus tapi omong kula cetha ngene iki. Nah nek omong kula cetha, sakniki dipikir karena adab itu lebih tinggi daripada ilmu, setelah jadi pejabat sekalipun orang ngerti adab.
orang ngerti supposito, orang ngerti sabun, orang ngerti, orang ngerti, tidak pernah takut dengan Tuhan. Lah niku masalahnya nopo? Indonesia karo luar negeri jauh dibandingkan, Pak. Anane nopo niku? Nek luar negeri semuanya hari ini dengan keadaan tidak baik aja. Perang, semuanya perang. Perang entek-entekane perang itu tujuane ben kemenangan. Lah nek wis kemenangan iku ben merdeka. Merdeka niku tidak ada artinya. Nek sak negara isine mung isi wong sing atine elek. Luwih becik urung merdeka tapi sing mengenggoni negara niku wong sing duweni ati apik. Nek awake dhewe iki wis merdeka tapi sing ngenggoni si mimpin negara ki atine ora apik, atine sing elek. Mulane kabeh rakyate setelah mengeluarkan kebijaksanaan tidak pernah pro dengan rakyat. Nggih napa mboten? Niki bukti, Pak. Nek nang luar kono contohnya misalnya kaya Iran kaya napa niku Rusia duwe rudal balistik sehingga sekali sasaran tank Markava semuanya hancur, sekali tombol on pasti tepat sasaran, Pak. Nek Indonesia pinter kabeh ning ngandum bansos kuwi ora tepat sasaran. Nggih napa mboten? Niki bukti, Pak. Lah iya kaya ngene kok Mbah Lurahmu gitu ya. Jale ora tau oleh. Gagahmu kaya ngono njaluk bansos iki ya ora setel. Lah iya gagah kaya ngono jarote kaya ngono njaluk bantuan sosial. Ora oleh aja kei Mbah ngene. Tuman. Kowe ora menang ngene karo aku kowe, Pak Tahu. Sekarang guyon nggih. Ya nek wis ora guyon. Ngaji ngeten iki nek kula mboten ngangge guyon, Pak. Mboten enten humore. Kula yakin. Saya sampaikan misalnya selawatan terus kula nuturi terus sampean. Paling banter 1 jam orang ngantek pun ngempet, Pak. Roh-roh kuping panas dodone ampek. Mulane penjaluk kula sing rawuh niki pertama atine kudu seneng. Nek wis atine seneng apapun yang saya sampaikan pasti mudah diterima. Nek wis mudah diterima dengan paham, dong tenan, mudeng tenan, ngerti akan mudah dijalankan. Nggih napa mboten? Lah lewat apa wae ning nek teko atine wis ora seneng. Aja meneh kok kon ngrungokne pengajian sak rampunge. Oh nyawang kiyaine ya wis blenger. Mun blenger napa dereng, Bu? Dereng nggih. Nah, wong ibu-ibu iki semangate kaya ngono. Semangat. Niki nyuwune kersane Kembang Rawe iki saire dereng enten. Karisa Sidiman iki dipun paringi digajuli kali napa niki? Pepiling. Tiket swarga. Lagune sing gaul-gaul ngoten maksude. Lagune aja sing kuno-kuno, Pak. Sing modern-modern. Nah wis saka Kendang Kempul apa nggarap Meduran iki insyaallah siap sedaya ngeten iki. Bajing loncat ra iso. Lha wong apa iki? Es lilin iso, bajing loncat ra iso. Monggo Kembang Rawe iki diganti mlayu kongitan awi kongitan kula ngulon-ngulon nek garap versine. Digarape separo ning ati. Lagune versine es lilin. Apa kuwi? Gelang alit. Ayo kita sampaikan yang ada pambudut niki gantine Kembang Rawe ganti gelang alit. Sampai gentang alit. Aku ini sing ngoten niku, Pak. Aja kedulu maneh. Saiki sewang-sewangan. Wapi Pak Di, wah tungokne bareng-bareng. Ayo bersama nyu sahne kancane. Ora nyu putra wali, nyu sahne kancane.
Oh
Oke, alhamdulillah sempurna sudah. Iya, ya wong njaluk lagu sak meneh-meneh menak ini lagu selanjutnya aku serasa ngaji. Iya. Bayare padha. Bapak Ibu sekalian, kula niku teng Budi pentas teng Budi Gunawan di Jawa Tengah Jawa Timur kula sering nyampaikan. Putra Wali niku ikone Kota Magetan. Dadi napa aduh paling termahal sak Kabupaten Magetan. Kaya ngono iki sino anggap yo ngoweh. Oh, irang-irang kula niki nggih gumun lho, Pak. Gek kula niku wis napa kula niku nek ngaji kasar ngeten, mboten iso alus. Soale kula niku menyadari nek ora kula niku senes turunane bangsa, mulane kasar ngaji kula. Kuwi wong niku kasar kaya ngopo nek tanah niate ora pengen nglarani atine tangga, ora nglarani atine kancane insyaallah iso ditampa, Pak. Nyatane kanca kadung plek wis suwi ra kepethuk ngono kuwi yo kadang dipisui barang to nggih. Loh, tibake kok jek urip to, Bro, leh ngene. Ya ora lara atine wong mangkate ora niat nglarani. Soale kadung apa ora ndek niat motivasi untuk menyakiti. Lah teng mriku niku Pak. Ning nek ndek niate elek aja meneh kok omong meneng kuwi ora bener. Nggih napa mboten? Sampai nek bar pilihan lurah ngoten niku lho, Pak. Bar pilihan lurah ngono lho, lah wong menenge ora bener aja meneh kok watuk. Dieling-eling niku nek pilihan lurah niku. Pelingku wong napa wong Sumber-Agung aja pecah, aja congkrah, aja pecah belah mung gara-gara pilihan lurah. Soalnya besok nek mantu, nek digawe apa wae besok Sirewang dijagomu, besok Sirewang tanggamu. Paham? Nah, ning Sidadi kudu dihormati, Mbah Lurah sing dadi ya aja ngelek-elek sing ora milih, kabeh rakyate. Sampai iso dadi lurah kersane pangeran. Ning yo kuwi dengan catatan dadi lurah kuwi ora gampang, ngelu nyang sirah dadi lurah kuwi besok nyang swargane keri dhewe. Lah iya wong tanggung jawab karo umat. Ketua rombongan gak kenek tumpakane bis kiai iki munggah dhisik ra kenek kudu ngecek kabeh anggotane wis genep ora lagi munggah manggone keri biasane manggone yo ning arep dhewe rada menak dhewe ngoten. Lah lurah soalnya sampean kan tanggung jawab karo umat sampean kabeh wong sak Sumber-Agung niku besok. Nek kabeh sing melarat-melarat ngeten besok yang swargane dhisik wong pengajian yo teko, tanggane mantu yo rewang, tanggane slametan yo teko, tanggane kesusahan yo nglayat. Terus apane awake dhewe korupsi ora ning siji korupsi. Nek sampean iki ladang korupsi kadang-kadang yo eneng, biasane tukang korupsi sing nganggo seragam. Sampeyan kulino nganggo seragam ora? Niki tenan. Ning senajan soalnya besok tanggung jawabnya sing melarat-melarat ngoten besok dihisab nek tekoni kuwi jeneng sapa jeneng iki. Dunyane nggo apa dunya ora gablek, sawah ora duwe. Wong sawah ini lagi garap 2 tahun iki wis dijabut gara-gara ya elek-elek pian lurah. Terus apa-apa randi, apa-apa hari-hari wis nyang keluarga kono. Nek lurah kuwi bedone elene koni. Sapa kuwi? Supardi. Parti ki sapa? Lurah Sumber-Agung kowe. Olehmu dadi lurah kae piye? Nyogok apa ora? Teko ndi Pak pertanyaan ini. Lah niki sing bahaya. Ning bolak-balik niku dalane ladange amal sampean besok dawuh pangeran kul qaulu yamal ngalah sakilati kon ngamal mikul bakate dhewe si dadi lurah niku sisa mencahderakan rakyate melayan rakyatnya dengan sejahtera. Misalnya sampean gawe kepenake rakyat sekali tanda tangan setempel yang rakyat ini dok ngene ora kalah ganjarane dibandingi karo ganjarane wong nindakake salat sunah kaping 1000 rakaat kaya ngoten niku lho. Ganjarane akeh. Mula ganjaran niku nek dikekne ning donya nalika urip ora sedeng jagat iki, Pak. Ora sedeng. Misale ya wong jarah kubur, hukume nek jarah kubur ning omah tekan kuburan sak matine bar dikubur oleh ganjaran okehe sebesar 2 gunung Uhud, 2 bukit, Pak, lebih manggae. Lah terus nek wong sak Sumber-Agung layat kabeh sampe tekan ning omah tekan sak mule kok kuburan. Terus oleh ganjaran 2 gunung kabeh lendeleh ning ndi? Ora sedeng to nggih. Lah mulane ganjarane langsung dikekne ning donya ora sedeng donya akeh ganjarane. Jalaran napa niku wis janjine karo Gusti Allah sapa sing gelem tumindak hidup ini adalah sebuah pilihan. Kon milih elek apa sing milih apik. Nek elek jaminane neraka, nek apik swarga. Ganjarane ya akeh. Mulane masalah umur dawa ndek iki ora usah dipikir, kuwi urusane pangeran. Ketimbang umur dawa nanging elek kelakuane lebih baik umur ndek ritak sing penting apik tumindake. Lak ngoten to nggih. Nah, pun tak niki lah besok sampai nek wis ngoten niku akhire ya tetep senajan to nyang swargane keri, tetep manggone ning swarga sing kelas istimewa. Alhamdulillah. Dadi wis ora dasmu. Nun sewu tukang sone iki vokal iki wis dibenakne apa urung banter kabeh rung muni iki. Second jajale.
Sampai mungkin manggone karek manut rombongan endi. Rombongannya misalnya ya, nek sampean ke awet dina iki pon, sampean tadin karo apa manut pomo gak iso ora ahli ilmu, ora misalnya sampean ke iso nguripi mewujudkan sing telung perkara niki mawon. Urip yang bisa menjalani dengan kesabaran. Ping pindho iso menjalani dengan kesederhanaan. Terus hidup yang bisa menjalani dengan akhlakul karimah. Sampai urip diparing apa wis sabar, dikei loro sabar, dikei melarat sabar, kelangan duit sabar, napa-napa sabar ditampa kanthi sabar. Kuwi wong sabar iki bakal kekasih dadi kekasih pangeran. Innallaha ma'as-sabirin. Sak temene Gusti Allah nuki anyertani wong-wong kang sabar. Nah, sabar niki sing luar biasa. Ping pindho orang bisa hidupnya dijalani dengan kesederhanaan, prasaja. Jadi sampai nek mencintai sesuatu ya sing sedang-sedang wae aja melampaui batas, sampai nek tresno marang apa wae aja ngluwi wates. Nek geting wong aja ngampe kebacut-bacut, nek nyenengi karo wong ya aja kebacut-bacut. Akhire tumindak niku malih ora ngluwihi batas. Nah, terakhir wong sing duwe akhlakul karimah sing apik, akhlake sing apik. Soale wong beragama urung karuan nek akhlake apik. Kadang wong bojo, wong elek, wong goblok, wong melarat ning akhlake apik pirang-pirang. Lah teng mriku mulane sampean besok sinyang swarga iki nalika urip ora kok si tukang ceramah tok iki, ora tok Mbah Lurah tok ora. Besok sampean iso nyang swarga kabeh. Kon ngamal mitur bakate dhewe-dhewe sesuk nek Pak saben iki lewang mantu si dadi senomane swargane besok yo leh ngalor ngidul nggo leseran kuwi. Si ampung tamu yo leh nyalam-nyalami ngoten niku. Nggih napa mboten? Lah si dadi wong tani setiap mangkon angkat nggawa pacul lung-lung niati bismillah tawakkaltu macul gator-gator kringete netes ki goblokne dosane apa meneh asile kuwi kanggo nafkahi keluargane hukume wajib ketimbang kowe dakwah rono rene sapimu mbok doli apa-apa samu mbok dikadekne anak bojomu kaliren malah mbok tinggal malah sinyadong tanggane bisa sinyang keluarga ya tanggane kuwi nang kene yo eneng wong dua wah rono rene sapine cawahe digadekne malah anak bojone keleleran. Enten Pak? Mboten to nggih, wis apik nek niku. Mun kok sampe ngomongi, wah pinter tenan, mandi tenan omongmu. Nah, mulane nyawang wong iki senajan tata laire ketoke blirik si penting atine becik. Lah, ketimbang tata laire ketoke becik ning atine blirik, berarti wis bahaya nih. Ayo, lagune njaluk ganjangan apa nyompoh niki? Nomor kathah wis tunggal monggo tunggal. Yo, basa banter kebanteran. Basa iris keirian. Niki kepilut kali serampat. Yo lagu dari Mas Nganten. Wah, Nganten iki gubuk asmara tamu undangan. Mas Nganten diistimewakan didhisikne. Terus pepeling munggah warung kopi demi kowe lagune ora ning si religi belas terus Mbah Kakung nyuwun suketeki kalian perahu layar saking tuan rumah Kembang Rawi karo sesedipan ki mau wis saiki mu digenteni pamdute apa ini Mas Kanten iki lagune Gubuk Asmara versine yang dua tamu undangan. Monggo katur Gubuk Asmara. Bapak Ibu sekalian, dunia ini penuh dengan masalah. Kalau ada orang mengatakan dunia tanpa masalah, maka yang berbicara itu adalah orang yang bermasalah. Kalau ada masalah, jangan kalian cari siapa yang salah, tapi carilah apa yang salah. Setelah ketahuan mana yang salah, kita tinggal bersama-sama mencari solusinya. Nek neng masalah kok mbok underi sapa sing salah ora ning kerampungan mesti semakin runyam semakin geger. Nggih ngoten to Mbah nggih. Lah nek neng kesalahan iki dicari ndi sing salah, digoleki lagi bebarengan golek dalan keluare, golek solusine, mesti rampung perkara niku. Ayo lagune Gubuk Asmara. Versine jangkahane gonge Gonggomino Tayupan. Ayo melek ubur-ubur Pak Lele, ayo ngaji le. Wis tak ditekoni kabeh.
sak wetawis. Iki piye, Cok? Enek WA saka Trenggalek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu Yai, pangapunten badhe nderek pirsa dhateng bulan April menika punapa tasih wonten ingkang kosong jadwalipun nggih. Menika saking Kabupaten Trenggalek, Kecamatan Bendungan. Wis April kuwi wis bek. Ya nek ngene iki ora ngerti bukune ya ora ngerti nih calangane. Wah, iki lah bales sesuk. Deskripsi golek sesuk iki wis nyambut gawe sing penting ora usah mikir tanggapan. Bapak Ibu sekalian, marai wong urip ora tentreme perkara napa eneng loro. Kokean mikir sing ora perlu kokean ngomong sing ora perlu omong. Lah niku perkarane marai ora tentrem niku. Mane ben tentrem wong urip niku tekane rezeki barengi tentreme ati. Pokok ati tentrem guyub rukun wong sak omah rezekine insyaallah bakal lancar. Apa meneh nek saben bodho gelem andum duit. Bodhone wis dadi tatanan mbah-mbah gawe tuntunan. Biasane si sepuh-sepuh sinom-nom teko nyanggone bapak ibune yang wong tuane mbah-mbahe. Nggawa gula sekilo apa 2 kilo, anak papat dijak kabeh ra ngoten to nggih. Ya anak papat wis sangone nyelawe 100.000 gek nang gula nggawa gula sekilo ra yo bangkrut wong tuane. Bangkrut, Pak. Ning niku dalile eneng, dianjurake ben suci lahir sak batine dadi pangsul yang fitrah manusa sing suci kudu saling berbagi. Dalile laisal mukminu ladi wajaru munjainguni lajanbi. Dudu wong mukmin sing sejati nek wetenge wareg ning tanggane padha keluwen. Maksudnya duwe apa wae, mbok duwe duit, duwe beras saling berbagi. Lah teng riku niku akhire napa inilah hidup adalah kebersamaan. Mulane nalika bodho kae wong sira gelem nyadong nyang anake wong-wong kuwi rezekine ya seret. Sinom ya ngono ora sregep badan yang wong tuane, rezekine ya seret. Lah pertama sedekah kuwi tasodakotu tanfaul bala. Sedekah kuwi kanggo tolak bala, sedekah iki kanggo mapak rezekine dhewe sing bakal teko. Mulane raning ceritane wong sing ahli sedekah kok saya melarat mboten ceritane, Bu. Lah nek sedekah ku ora dibalekni karo pangeran Bojo Duno, paling ora kula jenengan diparingi kesehatan lahir batin ayen tentrem wong sak keluarga kabeh, wayah mangan eneng nyangoni anake ya eneng duit, wayah masak napa ya eneng bumbune, wayah adang ya daringane ya cukup. Niku mawon wis ketentreman nikmat sing luar biasa. Dadi ora usah njaluk sing angel-angel. Gusti Allah maringi niku pun diukur karo kemampuane wong. Dadi kata Allah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, ora bakal pangeran ki nguji marang manusane sesuai melainkan sesuai dengan kemampuannya. Dadi nek kula jenengan diuji karo pangeran iki tandane ditresnani pangeran ben dadi wong apik. Mulane aja gampang ngresula nek diuji, aja gampang menangis, aja gampang mengeluh. Kewajibane wong uripe pertama kudu nyambut gawe. Nyambut gawe kuwi wis diniati ngibadah. Ngibadah ki nek nyambut gawe oleh bayar saiki aja susah, nek oleh akeh aja bunga. Soale nek wis numpuk kowe wis sugih ki hukume ora wajib. Nek dadi wong melarat ki ya ora nanggung dosane, tak omongo wong Sumber Paham? Nah, niku lho maksudnya. Sing penting ayo berjuang urip ki wis setiap ucapane, ambekane, tingkah lakune harus bermanfaat untuk orang lain. Khairun nasi angfa ulinas. Sak becik manusa nalika uripe akeh manfaate kanggo wong liya. Sugih nek ora manfaate tangga teparo ora kanggo wong liya ora oleh faedah le urip. Ora ditampa ngibadahe. Pinter semanten ugi ora ning manfaate. Lah ku setiap langkahe ora bakal ditampa karo pangeran. Apa meneh mambu gandane ora bakal mambu gandane swarga. Mambuhe ora apa meneh kok ngrasakne. Lah teng riku niku mulane urip niku ora ketang awake dhewe melarat sepenting loman. Loman ora kudu sedekah bondo donya nanging sedekah napa tenagane, pikirane, napa ego praktik lain niku kalebu golongane sedekah. Sedekah niku luar biasa Bapak Ibu sekalian. Napa niku Kanjeng Nabi dawuh idza matab ibnu adama in qatabnu ngamaluhu ila min salasin sodakotin jariyatin au ngilmin yung tafa'u bi awlatin solikin yad'ula. Nalikane anak turune Adam kuwi mati mongko bakal pedhot 3 perkara. Ya sangune 3 perkara, yaiku sepisan amal jariyah,
sedekah, ping pindhone ngilmu sing manfaat, ping telu dungane anak kang soleh. Nalika uripe sregep sedekah apa wae mbuh bondo mbuh donya mbuh tenaga apa meneh duwe bondo segah duitku selama jek dikanggokake karo siji disedekahake mongko si sedekah kuwi bakal nampa ganjarane banyu mili senajan to sing sedekah kuwi wis sedo. Ping pindhone ngilmu sing manfaat, sapa sing ngulangake ngilmu nalika uripe marang kabeh murid-muride lan tangga teparone selama ngilmu kuwi masih digunakake niku sing maresni bakal nampa ganjarane kanthi nyumili senajan to sing maresni ngilmu niku wis sedo. Lah teng mriki hikmahe terus pungkasane dungane anak sing soleh. Dungane anak sing soleh niku sing nyuwargane wong tua ora ana liya kejaba dungane anak sing soleh. Nyetak anak sing soleh ini mboten gampang, mangkate kudu dimangkat golekne rezeki sing halal, thayyibah istiqomah jroning ibadah iso nyiptakne anak sing soleh. Mulane ngucapake gampang ning angel nyiptakne anak sing soleh niku. Mulane weling kula Mas apa mau mantene? Mas Aris, mungkin yang pun kagungan putra, resepe jangan pernah kamu membentak anak-anakmu karena kamu akan dibencinya. Nek sudah dibencinya akan sulit memasukkan kebaikan terhadap anakmu karena anak itu akan melihat, mendengarkan apa yang diucapkan dan diberi contohkan oleh orang tuanya dan itu mempengaruhi psikologi anak. Jadi nek wong tua niki banyak bicara, banyak nopo cukar padu congkrah amburadul keluarga berantakan, anak akan mendengar dan melihatnya. Nah itu pengaruh psikologinya. Berilah contoh yang baik, jangan mengatakan sepatah kata pun sebelum kalian bisa menjadi suri tauladan yang baik. Nek jek anak jek cilik ora usah diketak, ora usah dikamplengi. Anak kuwi nek nakal ora ateges kurang keplaan, kurang kamplengan, ning kurang binaan. Jadi jangan pernah kamu membentak, sayangi dengan sepenuhnya, dengan full power. Kalau sudah kamu sayang tidak pernah memarahi, membentaknya, maka kamu akan diidolakan. Nek wis diidolakan mesti nopone mudah menyampaikan kebaikan terhadap anak. Contohnya nek mboten percaya rata-rata sisa ngomong putu tresno karo putu niku mesti mbahe karo putune. Wong tuane asli iki karo wong tuane asli mesti luwih tresno karo mbahe. Soalnya napa nek wis diceluk sembah niku mangkate ngomong anak niku wis mangkat saka ati. Dadi iso nyambung sinyal antarane atine mbahe karo putune. Beda nek jek enom duwe anak siji loro rung patek tresno karo anak ning gawene sregep. Nggih to, Pak? Lah nek wis wong tuwek niku ora neng kapan sampean kapan wong tuwek ngejak putu njaluk apa wis ora kokan mung mesti ditukokne. Nek karo wong tuane dhewe karo bapak ibune wis terno-reno. Apa meneh ibu-ibu kuwi wis bolak-balik wis anake liyane diseneni. Wong bocah cilik umure urung tekan wis leh ngomongi teko ndi-ndi. Lah niku kleru, Bu. Lah niku mungkin waktu yang menjawab. Anak itu perlu pembelajaran. Semuanya ingin tahu. Belum tahu. Wong anak itu karena masih suci. Anak niku misalnya bayi mbok tinggal yang dhuwure jurang gak nate dheweke wedi, Pak. Mboten tidak pernah mempunyai ketakutan karena belum tahu. Lah mulane carane pundi? Nek pengen ngerti harus diajarkan. Bocah cilik iku nek biasane wis ngerti nek geni wong tuwek iki ngerti nek geni panas. Kuwi bagi orang tua. Nek anak kecil belum tahu. Mulane diomongno pengidolanan geni ya ora gugu. Ning nek wis ngerti ndebek geni baru dia tahu. Nggih napa mboten? Lah kuwi waktu yang menjawab. Mulane nuturi anak ora usah kuwaken teko ndi, penting sesuai karo umure niku mawon, kemampuannya. Jadi jarak serap memorine utek ini disesuaikan. Wong kadang ngopeni anak niki nyuwune teko ndi, timbang kok turu-turu nang omah ora usah ngeluyur teko ndi, dhewe yo pengen belajar, pengen jalan napa-napa. Itu semuanya pengen belajar. Kadang bocah cilik-cilik ngrepotne, Pak. Diomongi ra kena, kadang apa-apa ditutuki kabeh piring ditutuki malah keplok-keplok. Ngoten niku eneng Pak jenenge bocah cilik. Lah kabeh bapake nukang mbahe nukang kabeh ditutuki kabeh petik dicandak lho. Bedhek ya pengen nirokne mbahe leh nukang niku lho. Kadang ra mesti ndase mbahe malah dipetik. Lah niku dia ini pengen tahu maksudnya niku. Lah terus carane didik anak nggih seperti itu. Berilah suri tauladan yang baik, jangan pernah kamu memarahi dan membentaknya. Ning wonten istimewa. Dek eling-eling Bapak Ibu sekalian, si lahir si rawuh nang kene iki kira-kira eneng mboten sing lahir saka lemah bengkah. Eneng si saka watu pletek judul dhewe enten apa mboten? Semuanya dilahirkan dari rahim ibu kita masing-masing. Nggih napa mboten?
Lah nek rumangsa dilairi saka guwa garbane wong tuwa, padahal jeneng Kanjeng Nabi menika enten salah sebutin sahabat sing napa niku ditangkal antara pertanyaan ibu dan anak. Wahai ibu, sakit apa yang lebih pedih dibandingkan melahirkan saya? Ibunya menjawab, yaitu sakit yang paling saya rasakan paling sakit yaitu ketika saya dibentak oleh anak yang saya lahirkan. Jadi wong tua niku Pak, ora neng cintane mantan anak dengan orang tua, semuanya kekal abadi. Lah wong edok ibu-ibu walaupun kulino gaene membohongi ngapusi anaknya tapi dijamin masuk surga. Bu, sampean kulino mbledhok anaknya apa ora? Kulino napa mboten? Bares mawon. Tapi sampean nek kulino ngapusi anaknya iki dijamin masuk swarga. Nek ora percaya niki jlentrehe ngeten. Sosok eneng ibu-ibu nggih, aja dolan yang nyeratan ning wong edan. Ngapusi to niku padahal ora neng. Sedan yo beke kuwi. Sok ngoten niku lah. Kulino ngapusi ibune masak enak, anake diselu kabeh kon mangan ayo mangan Nduk, ayo mangan Le, ngapain mangan. Bareng mangan wis entek. Terus akhire anake tekok nyang ibune, Le wis apa la wis entek ibu mangan apa? Jare ibu ora seneng iwak, ibu ora seneng gereh, ibu wis wareg. Kuwi kabeh semuanya demi anak. Nek anake wis wareg wong tuweke ora mikir mangan. Nggih napa mboten? Niku wong edok. Lah sing angel tirakat ibu sepering ngoten niku kulino ngapusi anake tapi dijamin masuk swarga. Lah anake lha glowentah jog cilik ngampe tuwek. Kaya ngoten niku, cek cilik misale samsi dirasakne wong ngeten iki, digulowentah ibune banyu susune disusoni sak bendina ngampe tuwek-tuwek samene ora bayar gratis. Cash niku mpunan. Urung sinaumu, sekolahmu kabeh diragati wong tuamu, ragate mbuh polahe lha golek saka ndi direwangawan kerja bengi melek. Gara-gara golekne ragat kanggo sekolah anak lan putune. Kuwi dirasakne gratis ora bayar, dirasakne bocah ngampe padha pinter-pinter tekan saikimu. Urung lorone nalika lara wong tuwek keser-keser dipangku anake bareng lilin. Lha kowe kok ora turu mbok? Imbok ora ngantuk jarine. Ngapusi melih. Nggih napa mboten? Bareng anak wis nyambut gawe tekan papan bayare akeh titele renteng-renteng. Senajan oleh nyekolah niku wis entek apa-apa patute wong tuane entek ngamek kurang golek. Anake berhasil iso dadi pejabat, iso dadi napa pegawai bayare gede. Wong tuwek gak nate kok pernah pengen nekokne bayarmu pira nduk mboten nate. Nggih napa mboten? Malah kirim duit mawon wong tuane tetep ngapusi yang diutamakan. Ora usah kirim duit, tabung wae. Engko kanggo masa depanmu. Mesti ngoten setiap wong tuwe. Jare nang omah ibu jek neng duit. Padahal nang omah neng Sumber Agung wis sumbangan pirang-pirang, sawah bero kabeh. Sing arisan si rantang si jibak ya padha rung lunas, raja kaya ora kopen kaya ngoten niku lho. Lah nek wis nyambut gawe anak-anake padha lali karo wong tuwek. Sak bedina saben wayah wis konsultasi karo karyawane, karo temene, serek komunikasi bel-belan sak bedina ning ora tau ngurusi, ora tau tekok wong tuane sineng desa lagi ngopo gak pernah dihubungi. Lah anak seperti itu ini akan bahaya. Dan surga anak adalah terletak di telapak kaki ibu. Mulane sekali kalian menyakiti hati ibumu, maka surga bukan milikmu. Terus sakniki ibu mana sing ora lara atine nalika cilik digulowentah tempone gedhe padha wani karo wong tuwek, getak-getak karo wong tuwek. Lara ati napa mboten, Bu? Bu, halo. Pun ngantuk to? Oh, dereng nggih, tapi mirenge nggih niki. Nah, ibu mana sing ora lara atine cek cilik. Mulane kewajibane anake pertama kudu iso mulyakne wong tuwa. Nek ora iso mulyakne wong tuwa paling ora ya nek ora mulyakne nganggo bandamu, paling ora ya nganggo tutur katamu, tingkah lakumu. Paitane cukup nganggo lambe, ngomong sak omong siape karo wong tuwa, aja nglarani atine wong tuwa. Niku mawon wong tuwa senenge setengah mati, ora ketang setahun diendangi saka Jakarta, saka Lampung, saka Sumatera, ngendangi wong tuwek tadim wong tuwek niku ora kok ngarep-ngarep bayare, ngarep-ngarep bandane. Wong tuwek iki nek napa ditadim karo anak senenge setengah mati, ora ketang balik rono neh apa-apa diusungi, sing gabah, sing beras, sing gori, gedang nom, kadang pitik diangkuti kabeh. Ngoten wong tuwa ya ikhlas e. Nggih napa mboten? Lah mulane anak-anak walaupun kamu merantau menyeberang lautan sekalipun, pergi ke langit sekalipun, doa ibu akan menembusnya ke ngares sana. Maka tidak ada kata mantan antara ibu dan orang tua. Niki berkahe anak-anak ben ora padha wani karo wong tuwek.
Soalnya si angel niku dandani akhlake lari-lari alit niku. Mungkin yang mboten dituntuni mboten ngerti karena tidak tahu, tidak mempunyai ilmunya. Sehingga anak-anak sekarang walaupun SDM-nya tinggi, pengetahuan umumnya tinggi, tapi karena tidak berdasarkan ilmu agama sehingga akhlaknya akan menjadi bejat. Akhlake bubrah, morale bubrah. Nggih niku ora ngerti carane takdim yang wong tuwa. Wong tuwa kuwi teko misale ora nggo dhuwit apa-apa, bareng misale kok adoh-adoh teko sampean marani ibuke karo bapake, dipijeti sikile kuwi 10 menit senenge setengah mati dongane teko ndi-ndi. Mulane doa paling munajat tiada lain bukan melain dari doa ibumu jua. Nggih napa nggih? Saged ditampi niki. Nah, dieling-eling sidina iki cek ndek rumangsa duwe wong tuwa bejo bejane wong. Setiap kamu labuhnya wong tuwa masuk dalam ruang ibadah. Dadi awake dhewe dadi anak kuwi nek ijik ndek wong tuwa cek urip berarti cek bende pangeran sing katon. Karena kata Allah ridholahi fi ridhol walidain wa suktulahi fi suktil walidain. Ridhone Allah ya ridhone wong tuamu, murka Allah juga murka orang tuamu. Mulane ucapane wong tuwa kaya ucapane sabda pendhita ratu ora kena wala-wali. Ucapane wong tuwa sabda nalika wong tuwa ngucapake ning ampek keterucut ning wali liwat kabul tenan. Akeh anak-anak sekolah gara-gara ucapane wong tuwa. Soale akeh kula dulur kula dhewe ngalami, Pak. Mbah kula dhisik wong ali tirakat, wong ali tiadoh. Anu wis derek kula pernah pale kula mbeling, Pak. Ndeleh apa-apa dhewe sarwa dijupuki karo wong cah. Mbeling kowe besok terus akhire wong tuwa metu sabdane, kowe besok iso golek duit nanging ora iso gawe omah. Gawe omah ngantos antal ping 4 mboten iso wujud, Pak. Pendasi wis digawe ngampek saiki mboten saged, Pak. Masyaallah kaya ngoten niku. Niku bukti sabdane wong tuwa iki padha karo sabdane ratu, Pak. Sabda pendhita ora kena wala-wali. Soale mau ucapane wong tuwa ya ucapane pangeran, murkane wong tuwa ya murkane pangeran. Maka dari itu jangan pernah kamu menyakiti hati orang tuamu. Awak dhewe bawa melarat sak madya gak masalah. Bondo Juno ora jaminan kanggo urip. Si penting iso mulyakne wong tuwa, bekti karo wong tuwa, bekti karo pangeran, guyub rukun karo sedulur kabeh, tangga teparu sanak kadang jaminane swarga. Menak napa mboten? Menak to nggih? Nah, wis ngaji rasa ongel-ongel. Wong mikirne butuh nyangdas mumet nek teko pengajian digawe angel malah mumet pindho. Nggih Mbah Lurah. Pun ngantuk napa dereng jenengan? Jam pira delok sik niki? Setengah 11 niki pun setengah 11. Niki ndonga nggih. Nah, ngoten niku maksude ikhlas tenan niki ndonga niku pun sakniki adungau mugul ngibadati. Donga kuwi sarine ngibadah. Dadi aja kokean jaluk ning sregep ngibadah. Terus nek pengen mandi donga, mandi dongane syaraté eneng. Pengen mandi napa mboten dongane? Nek pengen mandi syaraté eneng, sepisan nuwun sewu, si kakung si rokokan leren. Lah terus si ngomonge ya leren. Terus sing dahar napa mawon leren. Ning ngambekan terus ngoten nggih. Nggih niku syarat mutlak. Wong kula jak ngemis yang pangeran kok terus awake dhewe karo mangan, karo omong, karo ngemil, karo ngerokok kan mboten demes to nggih. Wong arep ngadep Mbah Lurah iku dadak tumuk-tumuk ngati-ngati dadak dandan resik awake dhewe tak jak ngemis yang Gusti. Allah syaratnya manulaki jonggolan mustaka, mandeng pucuke grono mekek babakan hawa songo. Mantene asmane sinten niki? Niki penting kadung manten. Mas Aris kare ora ning seratane ini ajeng kula dongakne maksud kula niku. Mesti penting nganten sekalian ngoten mawon. Bapak Ibu sekalian monggo sakniki kula dimimpin dungane jenengan cinderek amini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidil awwali wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa an kulli sabana rasulillahi ajmain alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min syaqatika wan nar. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama bainakuma fil khair. Allahumma bali bainahuma kama alaqta baina adama wa hawa wa ali bainahuma kama alaqta baina Musa wa Safura wa ali bainahuma kama alaqta baina Yusuf wa Sulaika wa ali bainahuma kama alaqta baina Ali wa Fatimah radhiyallahu anha wa ali bainahuma kama alaqta baina Muhammadin wa Siddiqatil Kubra wa ali bainakuma ala kama alaqta baina pingananganipun Pak Satin sekalian garwa. Allahumma ja'alna bi
Allahumma ja'alna min ahli sakinah mawaddah warahmah, min ahli jannah, min ahli thalabil ilmi, min ahli ibadati. Allahumma karon sih mugi dinasih ming terang sedaya para wali. Allahumma karon sih mugi dinasih ming terang sedaya para rasul. Allahumma karon sih dinasih ming terang sedaya para ratu. Allahumma karon sih mugi dinasih ming terang sedaya para raja. Allahumma innama amruhu tidak aroda sayan ayakul lalau kunono sadurunge jagat digelar Nur Muhammad wisono fayakun ya Rabb. Kula nyuwun kanthi ridho panjenengan detik menika dalu menika ya Allah, kula nyuwun kanthi ridho panjenengan muga sedaya sedulur kang keparang rawuh wonten menika majelis ya Allah panjenengan derajatipun dan gampilaken urusanipun panjenengan lancaraken rezekipun ya Allah panjenengan gampilaken urusanipun ya Rabb panjenengan paring kekuatan iman Islam lan ihsan ingkang istiqomah panjenengan paring wahyu katenteman akas waras kuat selamat ayem tonton manginipun bebrayan ya Allah selametaken gesangipun selamat donya selamat akhirat saged umuripun selamat matine krana ridho panjenengan paring ana rezeki kelangkung kathah barokah maslahah manfaatan dunya ngantos tumbulipun akhirat ya Rob. Kalun sedulur kula bandeng ana supados sugih bondo sing barokah sugih ilmu sing manfaat sugih syukur sugih tangga sugih sedulur. Allahumma inna nas'aluka bi husnal khotimah wa na'udzubika min su'il khotimah. Rabbana taqabbal dunga ya Allah kabulaken panuwun kula ya Rob. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu sekalian, sejatosipun kawula nggih pengin radi dangu radi kathah matur kunjung saking para tamu sekalian awit menapa gandeng binjing menika Pak Sadin ingkang pun kagungan hajat den dereng pencoke damel niki kan nembe midodareni to nggih binjing tesih wonten panggutan ingkang langkung sae. Dadosipun samubarang niku nek nderek dawuh Kanjeng Nabi samubarang aja ngampe ngluwi wates. Wong mangan niku kan wong mangan yang weteng ya kemel kareneng nek ora mangan ya kaliren. Wong turu niki nek kukan turu nambah penyakit nek orang turu malah nyang awak ya lemes kabeh nambah penyakit. Lah segala sesuatu sebaiknya yang sedang-sedang saja. Matur suwun kula aturaken dumateng dukungan kula sound system kang sampun mendukung penghujung acara malam hari ini ngaturaken panuwun kang tanpa pindan kunjuk dumateng pun Bapak Sadin sak keluarga anggenipun ngaturi kula sak getah jamiah selawat putra wali mugi-mugi betogino barokah lan manfaat sagedipun namung muji donga bebarengan mugi-mugi sedaya dipun paringana akas waras kuat selamat dunia selamat akhirat murah sandang mulah pangan fidini wa dunya hadal akhirah Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian ingkang satu kala hormati semidah malih ngaturaken gunging panuwun dumateng kadang-kadang juru pramuladi ingkang sampun maringaken sedaya fasilitas dumateng kula mugi-mugi dados kamala ingkang sae amal ingkang kasalah pikantuk piwales saking ngersani Allah tunduk kalian labuh labet panjenengan sami amin ya robbal ngalami. Bapak Ibu sekalian mbok bilih ngateng ingkang saged teraken kanthi atur pungkasanipun parian kula mangan gedhok lawe gerih nek wis ngantuk ayu ndang mangan pecel lawe gerih nek wis kewesel ayu ndang mulih kabeh parian tiba mulih yupainten keberkan boto takjak berobat nyang karta sura cekap semanten atur kula menawi lepat nyuwun ngapura nggih nyuwun donga kula mungkin nek pun pamit Pak Sadeni amplope ndang Aku qouli hadza wa astaghfirullahaladzim innahu samiul alim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mataraman yuk.